Hari ini masak opor ceker campur tewel campur tempe. Hey guys, assalamualaikum. Lah guys, ojo bosen-bosen delok konten-kontenku yo guys. Yo kontenku sekitar masak terus. Lah ceritane nek kene iki aku ape ngoper tewel terus tak campur ceker, tak campur tempe yo guys. Untuk cekere aku iki mau tuku loro alias rong bungkus iki mau regane 10.000 guys. Untuk cekere wis tak siang-siangi, wis tak resiki, lanjut nek kene iki aku ape nggodhog tewele. Untuk bumbu opore nek kene iki ana tumbar, ana bawang brambang lombok, terus ana kencur, ana jahe, terus ana jinten, ana dong jeruk, ana kunir ya guys. Pokoke mek menu persantenan iki bumbune kudu lengkap guys. Mek ra lengkap iki rasane kaya hambar ngono. Bumbune wis lembut, lanjut nek kene iki tak kei miri ben luweh ngleket bumbune guys. Lanjut nek kene iki tak kei geprekan laos, terus serai, terus dong salam. Lah dalah iki tak tinggal ngulek bumbu kok ya jebule iki apa jenenge godhogan tewele kok ya wis medhok guys. Langsung nek kene iki tak angkat, tak tirisno, lanjut nek kene iki aku nggo srang-gasreng bumbune sing tak ulek ngasih lembut mau ya guys. Pokoke nek kene iki digo srang-gasreng ngasih bumbune medhok, ngasih bumbune iki ambune nyegrak ngono guys. Lah nek wis bumbune medhok langsung nek kene iki tak campuri tempe dhisik bariku terus digo srang-gasengne terus dilebokno iki godhogan tewel ambi cekere ya guys. Iya guys, aku mau pas nggodhog cekere iki ra tak record lali ngerekod aku guys. Dadi yo maaf ya guys. Tempene wis masuk, cekere wis masuk, terus tewele wis masuk, langsung dikei lada bubuk, dikei santen bubuk. Pokoke iki bumbune ngleket ra pakat guys. Seperti biasa iki oporku ora patiya pedes, langsung tak kei iki lombok glondongan alias lombok jempret guys. Lah kepiye neh guys, wong desa ora mangan pedes, ora mangan esen iku kurang lengkap ngono ya guys. Lan alhamdulillah iki oporku wis mateng.